Lunga ya ora berhasil. Ngingu wedhus ya malah ndak berhasil. Piye terusan ini? Wah, weteng luwe ya. Tukuan wae. Apa kono pokok ning toko. Udah. Mas jajan atus-atusan. Saya oleh apa iki? Yo, pokoknya penting jajan atus-atusan. Wes, dulu pokoknya jajan atus-atusan lho, Mas. Nyusah retok. Oh, iki enak kok 1000 iki lho. Saya uyah iki. Uyah. Oh. Iya, iki mending dimut iki. Ora apa-apa wes. Iki mesti kendho iki. Karepe kocok nang ndi? Iku uyah iki. Aku arep sebut golek penggawean. Penggawean Wis opo? pokoke sing penting ndang sugih. Lho, Gang sugih. lah iki nak oleh beli gula kuwi to. Wes, Ngene Mas, lah aku kok kaya gula awakmu iki. Bojoku kok ora sida tak tukone daster iki. Piye iki? anu, ora satu udah cerita, Mas. Berarti udah ngono. Ora, tukar utang tok ae. Wes, wes. Utang kan sekolah. Pokoke iku lek kasil aku njaluk rezekine ya. Oh, wis to. Ya. Tak kae iki wis to. Tukane ndak kasil, Mas. Matur suwun. Sama sih, Mas. Muga-muga sampean juga hasil ya. Wah, siap. Hati-hati Mas. Saya kuwi opo iki? Laris. Jane wong ra duwe ngene iki atus-atusan ngene iki. Gula. Aduh ya. Udah sih. Nyaman betul. Legi. Gulanya nyatune ya legi ya. Gandengnya iki. Uyah. Mesti. Enak. Ada manisnya, ada asinnya. Wah, kok jangan blendrang. Cek. Campur gula. Asin. Asin, jangkrik. Asin. Duh. Broseng ya, piye carane gen sugih cepet? Wah, lah iki mesti lah iki mesti ndang sugih. Heeh. Golek anu iki, kesugihan ae iki. Ndang sugih. Wah. Wis budal saiki. Mbane engko aku randang sugih, randang anu iki. Golek bojo iki. Berat. Wis, budal. Wis. Cek. Iki blonge lagi anu eman-eman. Karo ya. Kan iki masak. Oh, udah. Wes, nang ritual ae. Suwen ning wis lak engko bengi wedi aku, Mas. Mecek. Iki dupa mercon iki. Wah, dupa. Penak nyemet rokok karo nyemet dupa. Wes. Nek sik. Ora samar lek meledos. Piye iki lho. Dah, stok rompan. Mbah, aku nyeluk duit. Nyeluk duit sing ngomong akeh ya. Wah. Sawan-wan. Orang metu-metu duitnya ya. Wah. Sowi men jane duitnya ra teko-teko iki. Mbah. Joinan rokoknya Mbah ya. Mbah kopine setengah-setengah. Itu aku belum.
Ini kopi. Kok ngene? Bareng beli kopi. Rasanya kok piye ngono? Ya. Nyapa wae? Wah, iki cah kocok kerasukan ini. Tasnya apa loh emang? Tuku uyah barang ini. Ndak bener ini. Kok barengan? Tak gawane iki kudu ngalih ya. Mari ngono. Sik. Iya. Ndang metu ya? Ndang metu. Iya. Oke, semenit. Guys. Musikan deh. Gampang. Aku kan duwe HP Samsung. Kabeh sing nyetel musik iki. Ya, soalnya. Beli Samsung. Ini cara biyen ae. Wes kene minggu sik. Ini jalan dirampe ya arek. Nih. Tunggu sik. Iki mesti mari iki. Loh. Cara mbiyen panggan, Mas. Loh. Piye? Loh, sadar diomong yo. Ada apa, Mas? Genah golong komen kerasukan wong bar mangan uyah. Aku mau. Heeh. Diomong yo, Mas. Kok tipake digerauk. Oh. Ngomong mandi pisan karo jamu yang biyen, Mas. Asin. Sia kuwi. Asin ya. Piye? Asin. Lho kuwi uyah kok, Mak. Kenceng we. Ngene, bolo-bolo kok tak omongi. Percaya gawe pe oleh. Tapi kok aja goblok ngono lho. Iya. Iya ya, aku kapok aku. Aku wis gambalane nang ngene. Diomong yo kocrok kok nyane, Mak. Piye laran yo? Leren aku wis. Apa aku? Aku tak golek kerja sing halal ae aku. Yo ngono. Ngono lek kalali bojomu ning omah mesti marem. Iya, Gak bener. beda. aku. Ngono, Mak. Iya, Mas. Piye enek pesan-pesan ra iki? Enak. Jangan lupa like dan subscribe channel kami. Yo, Bro. GBHN. Dibahan, Kru. Mantap. Mantap. Sip.